Selamat malam, Pak. Pak Arga Jagek. Kowe aja katik kakean ngomong. Lah terus apa wis bener lehmu kerja? Heh? Kowe nyambut gawe melu aku ki sing tak bayar tenagamu. Oke. Lah kok kowe ngauce ngomong sak karepmu dhewe. Kowe nyambut gawe ki kudune ditata sing apik. Muga-muga kalu rokoke. Ngerokok apa tabuh kentongan? Iya nek kowe wong melarat rokokmu cilik, lah wong aku wong sugih arep aku ngrokok tabuh kentongan, aku arep ngrokok klobot, aku arep ngrokok apa? Kuwi ra urusanku, Dul. Oh iya, anu nyok. Maju. Maafkan, kejak guyon kowe. Mboten. Kowe ngerti kene tak dadekke pembantu. Pembantu? Apa tugasnya pembantu? Membantu bapak yang sedang sibuk. Gene kowe roh, ya roh nurun. Maaf, Pak. Ayo ngono balik rolek. Aku ra wis ngomong. Wis pirang-pirang dina iki antarane keluarga kene iki kurang pati seneng. Mergo babakan ngono. Aku harus ngomong kudu manut karo aku aja nganti kowe sing ujug-ujugi. Iki ditata sing apik menawa enek tamu rene. Pamane TV aja dikek kono. Kowe ora apik. Nek kowe tak tututi ora kena iki terus karepmu piye? Anggitmu kowe apa? Ya ngapunten, gajimu wis tak undakne. Kowe ora apa? Kebakaran. Pengen ngerokok. Nuwun sewu, Raden Mas Kirun. Kula nyuwun rokok. Ihi. Loh, ya dikasih ihi. Modern. Nyuwun modern. Enggak. Raden Mas Kirun. Kula nyuwun rokokipun. Ihi. Kowe njaluk rokok. Nggih, entek. Kere. Nah, pengen ngerokok cerutu? Nggih. Kowe nek ngerokok cerutu belanjamu pira? Ngomong kowe melu aku pira? 150.000 cukup ora? Mboten. Ora cukup? Mboten. Keluargamu, anakmu? Nggih. 150 gak cukup? Mboten. Mulai sesuk gajimu saya naikkan 1,5 juta. Alhamdulillah. Umum ora? Mboten umum. Pancet 150. Oh alah aku muni umum. Nah, nek pengen ngerokok disedot. Terima kasih. Mbakune cocok kuwi karo kowe. Mestine mbakune karo lungguh. Asal niki. Siapa? Kula. Kowe lungguh nang kono gatel bokongmu. Isor. Mosok ngisor kursi kon lungguh. Ya ora apa-apa, ora tak beda-bedake. Nggih nuwun sewu. Aja 1.500 ya. Wis 1.000. Rokok cocok ora? Mbakku kok ditonon ora cocok. Kuwi lho kulon-kulon didumpil ki lho pasarane kok ana. Kok nek kajang kok limbang kuwi sing enak. Ki opo iki mbakku kok ora cocok blas. Nek ngono kok ning ndi taron kira. Kowe ngomong karo sapa? Kali Raden Mas Haji Muhammad Sakidul. Sakidul. Lah, pas jipo. Apa yang biu? Lama. Arep piye tetep tak ingu wong jenenge. Ngapunten tase. Aduh, nek bapak aku rawuh wis kaya ngene iki, biasane iki aku ki ngagem ngene iki mesti nggawa tas. Kuwi sing nggawa apa? Oh alah. Wong tas kok iso nggawa sak karepe dhewe. Dilebokke.
Barang-barang berharga iki ngapunten. Ngati-ngati mliwati jaran neh, pemotol sirahe. Iki nyambut gawe ngerokok nyambut gawe musungitas yang utilitas ning ngerokok itu disalah nggih nyambut gawe diomong angel ram utase iki piro aku nggawa tas itu. Kok isih akeh masuk tas anak. Ampun kata-kata to nek beto. Kata-kata. Bocah ki caidan. Beneng kene. Lah nggih. Jupuk lah. Nggih. Dalane ndi? Ndak dijupuk lah. Wis ki ben kene. Lamang nang kene. Oh ya iki. Lah kok iso kok gorene mak lebokne kok gorene mak bane. Lah kanca-kanca wangi ngusungi ya. Wangi ngusungi. Hati-hati itu bedangan ane hati-hati iki. Tangan nek ngadak sematek. Amat kene. Wong kok. Lha. Mak lagek diceneng alon-alon ngono. Lah tanganmu sing hati-hati nggon nerekan nek kecepet ngono. Lah ngoprok tas. Komandak tas ngene ya apa Pak. Wah nyandal lagi dipasang tangane kok. Sing tangane potel. Alon-alon ki isine brilian Mas Picis Rajabrono. Ngono lek kandhani. Lah kok mambu sampe wecel. Asih ngaku ya apa-apa tau. Ya ora. Lebokne dedak. Hati-hati. Wong nek anu. Telepon aku aja kare ganggu. Arep ngomongi relasiku sing pesen. Apa ki kon ngirim barang-barang bangunan. Halo? Oh, nggih, Pak Dirjo. Nggih, kula. Pripun kabaripun, Pak Dirjo? Nggih, sami ludes. Kula mboten saged ngirim. Ya ora apa-apa, to kok nek ana tak jupuk dhewe to le kaya. Nuwun sewu mergi wingi niku masalah trukipun tasih enten sing risak kalih. Kok gampang ben diservis bocah-bocah. Pak Dirjo mboten saged tindak mriki, Pak. Ora iso, aku nang sikil kok. Lho, lah sikil sing setunggale niku kae sing urung garing. Tegese nang sikil ora ana kendaraan gawe metu ngono lho. Oh nggih. Kowe jane jeneng bagi to lho. Nggih tasih pancen omahe mriku. Pripun Pak Dirjo? Anu napa niku babakan gabah sing dereng dikirim. Gabah kae rencanaku sing sak juta tak blekne kowe. Wah aku telepon ya dadak kowe merongos kanggo kuwi. Lah sawangane kono nyekel kene ora nyekel. Kono ora nyekel ngejak guyon juragan. Mboten. Kowe ngerti nek aku karep gawe. Mboten. Sedina maneh nggih, kudu ngopo. Kene tak jak rembukan. Mah kok mbok nodai ya. Potonganmu rupamu tekek. Tekek ora nggawa. Bawoke kok tula iki wong ngeleng. Ngelengi pengerong apa jeru? Jeru ya dijajaki. Apa kali ya dijajaki. Kali kok enek iwake. Ya lho. Kowe kok cerewet ya, kowe kok cerewet dina iki kok njerak aku to. Ora ngono kok sembarang cerewet lalen nek kanjene ora seneng, aku ora melayang. Tapi ki apa aku? Aku lak bojomu. Mah ketiambung. Potonganmu iki tak jak rembukan. Nggih, monggo. Senajan to aku ki juraganmu, aku ki ora nganggep menawa kowe pembantu. Dianggap tanggep sedulur, tak
anggap kowe keluarga kene. Oh, mater. Ya. Mula saka kuwi kowe kudu ngerti masalah iki. Mbok menawa besok menawa aku ki duweni buat repot apa wae kowe kudu bisa bantu karo wes aja kilan-kilan. Ora nganu kok gak nganu. Aku ki mau aja kilan-kilan. Kongsi. Ke. Ulangan kok perene. Ning musola. Iki sejakas artak jodoh. Iki urung tak omongke sapa to? Lah calon bojone Surya. Ning Surya putrane bapak iki ora tak omongke mergane ngene. Pripun? Bapak kan iki mengko nek tak omongke ora dadi apa pi kejutan. Nggih ta, Kula saka. Kowe lungguh aku tak laku. Apa aku ndelok wong main kok. Surya Nggih. arep goleki bojo. Waduh, Ning bojone sapa ora tak omongke. ngaten. Iki besok yen Surya dadi manten. Sing dadi ketua panitiane awakmu. Waduh, aku mau. Aku mau Ora iso. dadi panitia. Mula. Nanggap apa ini? Wah, nanggap pematu. Nanggap apa watuk lho. Nanggap ketoprak. Tontonan sing apik. Sing apik. Sing makili aku besok awakmu. Wah. Ngerti to dayuh sok sing teko kene. Sinten mawon? Wong teko Patmanca negara. Lha Pak Bupati pira sing teko kene? kabeh bupati teko. Waduh, minak jinggo bareng teko. Upamane engko tamu akeh. Aku sing sambutan. Nggih. Awakmu sing ndampingi. Dampingi. Upama aku nganggo bahasa nasional, awakmu sing nganggo basa Jawa. Nggih. Malam ini malam yang sangat menyenangkan. Dalu menika dalu ingkang sangat ngremenaken. Apa mau ini kaya? Untuk itu, Kula saking menika kami sekeluarga kita sakeluarga akan menyediakan hadiah buat bapak-bapak dan ibu-ibu. badhe nyediakaken hadiah menika kagem bapak-bapak saha ibu-ibu sedayanipun. Hadiah yang pertama, uang 1 juta rupiah. Hadiah yang sepindah nggih menika artos 1 juta rupiah. Pinter. Alah, aku imbuh pokoke. Hadiah yang kedua yaitu burung kakak tua. Niki nggih dijawabne. Jo. Ya, kalah. Hadiah yang nomor kalih nggih menika manungipun Kakang Sepuh. Wajar. Lawang kono anggere jeplak. Hadiah yang kedua burung kakak tua. Lah, burung itu napa? Anu, Kakak, kakak tua, sepuh. burung kakak tua. Ya. Dan hadiah yang ketiga, Hadiah yang nomor 3, burung puyuh. hadiah yang nomor 3 nggih menika manuk anyang-anyangan. Kurang ajar. Itu apa? Burung napa? Anu, Anak kepuyuh-puyuh. ya ya. Bener kowe timbang wong edan. Good night ladies and gentlemen. Selamat malam tuan-tuan dan nyonya-nyonya. My father, Bapak kami, my mother, ibu kami, my brother, kakak kami, my sister, Mbak Yu kami, and my Muna. Maisaro. Iki kok tamune piye? Maimuna ada di undangan, Maisaro juga jadi pembantu. Oh ngono. Iya no lele. Ngomong kasar. Dari bapak. Ya lele. Kok pinter bahasa Arab. Tangan musranan. Ngerti deh, ngomong Maisarah paseh. Pasel lah, keluarga saya kan ada di Arab Saudi. Saudi Arabia. Ya, tapi namanya Saidi. Oh iya. Tapi pinter ya kan. Oh ya, pasti pintu dong Pak. Nek nang undangan kok ditulis umpamane aku gawe undangan. Surya anaknya Kirun ngono ki
Basa Arabe piye? Surya binti Kirun. Oh, wedok. Wedok binti. Nek lanang bin. Badio Kirun anaknya Pak Slamet. Kirun bin Slamet. Narto anaknya Pak Kromo. Narto bin Kromo. Ngono. Nggih. Bagio anaknya Pak Atan. Bagio binatang. Pas. Pas aku guyu wong kan. Kirun anaknya Pak Slamet. Kirun bin Slamet. Narto anaknya Pak Kromo. Narto bin Kromo. Bagio anaknya Pak Atan. Bagio piye lha iki apa? Lah bapakku jenenge Singo kok. Lah singoe apa? Oh ya binatang ya. Lah terus pomone kowe ngomong Arab ya pinter. Lah ya mesti pinter, Pak. Upama relasi minyak yang datang dari Kuwait, Kuwait dari Kuwait, kaya kemutak. ana sing teko Syria teko kowe sing basa Arab. Nggih. Tak tes dhisik. Nggih. Basa Arabe sirah Rasul. Allah pinter kowe. Basa sirah Arabe sirah Rasul. Basa Arabe sirah apa? Sesuk kok wedi dhewe. Niko ndang duduk menungso lumrah kok kono rene. Apa? Kok saking seneng. Bar ngomong aku Orang gembira. Orang senang itu ekspresinya macam-macam. ya masih senang Ada ya. yang hanya ketawa. Ono sing piye? Ono sing ya iya yang ngono ya. Ah, sing yang ketawa saking senengnya aduh masa iya. Seneng ngono. Nggih. Bahasa Arabe sirah mau Rasul. rambut Sahrun. arah tintak ditung rek. Rambut Sahrun. mripat. Aidun. Pinter ditung rek. Lah nek sekolahan Madrasah. pintere lah kuwi sing tak jaluk sing gamel iki sapa? Sing nak kuwi sapa? Ora ta. Ora ana sing gamel nek sekolahan Madrasah. penggaris. Meskoratun. Lah nek lapangan ombak Alun-alun. omahe sepur, Stasiun. lemari, Lemantul. pari, Pantun. keneri, Pijet Mbahkun. Mbahkun. cak biyen. Boten. Ngerti? Kowe kudu iso ngomong ibumu. Ngomong ibuku mati kok bisa. Bojoku lho. Oh, bojoku. Kowe kudu iso ngomongi ibumu. Lah ya ibuku sano suwe kok. Bojoku. Oh, bojomu. Ha iya. Lah iya to, Le. Kowe ngomong karo sapa iki? Haha, kalian tole kirun. Aku tuh juga kabeh. Nggih, nggih. Biyen kanca. Kanca. Tapi saiki aku wis munggah derajat tur aku ya ora lali karo kowe. Nggih. Kowe ya tetep tak jak mukti. Nggih. Ngomong karo aku sing genah. Nggih. Soale wong karo wong budek kok. Coba masak gudeg. Lah, masak budek. Iki seneng aku. Nggih. Gudeg anget, segone putih, weni sambel terasi. Sip, nikmat. Oh, lho kupinge remuk. Iki aku arep digawe. Nggih. Aja nganti ibumu ngerti sapa to sejatine. Nggih. Tamu. Monggo. Jauh. Nggih. Radi mriki, Mas. Nuwun sewu dalemipun pundi kok jasipun kok ngluntung.
kula bentrake. Lembe iki mau mandhap saking Oh nggih. mau supir kula lagi Oh, mersi ingkang parkir wonten ngajeng nika. sanes tunggalipun. Oh nggih. Tunggalipun. Saking pundi, Mas? Saking Surabaya. Surabaya. Surabayane pundi? Anu Sidoarjo. Berarti niku caket kalian kriyan napa niku? Nggih. Piyambakan. Kali sopir. Wonge kok wedi karo aku. Mas. Enten napa? Napa kuncine keri? Boten panjenengan. Saking senenge wong didayi wong niku ora suguh nek oh Nggih. ngoten ciri khas wong Jawa ora ngoten Mas Nggih. ada ketimuran gede Anu madosi bos kula. lho Kula lak sampun wonten. biasa pancene selama ini saya banyak bekerja dengan para pengusaha jadi banyak pedagang yang Pedagang, Pak. Pedagang. wong lara Kalau kaya, kayak oh gitu ya. Gini loh Pak, saya tadi yang Nggih, saya betul. di tempatnya vilanya tidak ada, di vilanya tidak ada. di rumah pun tidak ada. Di rumah juga nggak ada. Katanya ke tempatnya Pak Dirun. Pak Dirun itu siapa Pak? Pak Dirun saya Mas. Bapak. Ya. Iya, Di depan nggak lihat foto saya. itu tidak ada foto Pak. Sing melek mau. Ya itu adanya itu anjing, fotonya anjing gitu loh Pak. Nah, aku Jadi, persis ngono. Niku pas ada anjing gitu. Oh, Nek saya ya bukan itu ya Pak ya? boten. Katanya tuh di sini. Sinten? Itu loh Pak. Pak Bagio apa sih? Pak Bagio. Bos saya itu Pak. Apa Pak? Soalnya ini penting sekali kan. Di sini nih ada Iya, orang yang namanya siapa? Pak Bagio. Bagio itu bukan juragan. Juragan Pak. Itu pembantu saya. Maaf loh ya, orangnya gimana? Pendek, Pendek, hitam, kulitnya agak tebal. mosok itu juragan sampean. Sampai kok buatan percaya niku beribu. Kirian deh, kalau celok deh. Oke. Dang, jalan dang. Dang, Apa no? jalan dang kene kuno. Anak wong golek itu. Bapak. Piye-piye mah gak apa-apa kan? Enggak. Boten Pak. Kala kula sampun sowan dateng dalem boten wonten Bapak. Ya. Dateng bilang nggih boten wonten. Ngapunten lho Pak. Dadi bilang boten wonten sing wonten kiantun anu ngoten. Anu Pak Bagio sekarang udah tempatnya Kirun. Lho matur aja kula sowan mriki kalau Pak. Aku kan sudah ngomong sama ibumu di rumah. Tolong nanti kalau menyairkan uang, nanti kartunya ada di dalam itu di laci. Ibu ndak bilang Pak. Iki pangkatnya. Ibu ndak bilang, tidak bilang. Bahkan terus saya kesini juga mau minta tanda tangannya berapa. Kemarin tanggal 16 sebetulnya saya sudah menghadap Pak Menteri. Mohon izin. Iki pangkatnya. Ya karena itu Pak, soalnya saya akan datang ini. Ya, ya. Pangapunten lho Pak. Orang apa? Permisi yang dicari. Ini bapak saya. Ini. Bos itu. Bos piye? Itu bos saya Pak. Iki bosku. Loh. Ini. Iya ya. Lu aku pembantu kui. Ini bos saya Pak. Bos itu loh nih Bu. Bosnya piye kok nyairke uang? Berarti lah wonten anu Ibu, kalau betah anu arto badhe puncaraken mboten wonten kartunipun. Kok sampai dicairne butuh duit piro? Setunggal miliar pinten ngaten kalau totalipun. Lah. Nek kan ngene, yang ngene bapak engko nelpuno ya atas nama saya mau tak wakili tanda tangan. Utawa Iki pangkatnya apa, Dul? utawa pembagian uang yang dari saya itu cuma 2 miliar, itu dijupuk 1 miliar saya. Dan ini loh Pak, urusan baby band yang kemarin itu katanya kan Bapak itu untuk bandul singgot gitu loh. Itu jadi untuk bandul apa tidak? Sik, Mas. Biar mahal mobilnya, kalau memang nggak bisa dipakai, nggak usah dipakai. Nggak mobil sing anyar ae. Itu ada Pak mobil Pak. Sik to, Mas. Mesin jahit Pak, mobilnya enak. Mas. Sampeyan apa mboten kliru kok niku bos sampean kok. Saestu, Pak. Hitungane MM-an tok. Nggih. Miliatan tok. Menika bos kula menika, saestu bos kula. Lah kok buruh ning aku kuwi. Rumiyin, Dadi Pak. pembantuku. Apa? Nuwun sewu lho. Kula menika sedatosipun sinten enak mboten ngertos. Mboten ngertos. Bapak-bapak kula mulai nenek moyang kula menika adatipun buruh. Dadi pembantu. Iya tapi nggih, anun pangapunten alhamdulillah
kaya raya. Wong kula menika nggih, kok kula dirasipun ngumukaken mboten. Tanggung kemawon niki anu kula ajudan kula. Niki ngurusi bis Jakarta, Banyuwangi, Jakarta, Samarinda, luar Jawa sampai Pak bila perlu luar negeri. Pinten bisipun? Wonten 3.000 bis. Nuwun sewu Pak. Kota, mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Dados semaput. Suntik. Kula suntik mboten senang. Suntik. Anu pelae. Aku pel. Nuwun sewu dados besipun 1000 luwih. 3.000. Lah terus anu ibumu sing lor piye? Kalau niki nyidam, Pak. Nyidam dodolan omah. Ora apa-apa nek perlu villa sing vilane lak 5 to. Nggih, Pak iki. Iki didol loro ora apa-apa. Lah gaya apa to wong dhuwit karek gunake kok. Ngene, garwane pinten anu gangsal. Pinten gangsal? 5. Nyonya Nuwun sewu Mas Kang. Mboten napa-napa. Kula Pancen nggih ngaten niku, Bu. Ngaten. kapan langkai nek gak ngene iki? Lah niki kok betok setopak. Menika badhe nyuwun tanda tangan nginingi pabrik ingkang badhe dipun resmikaken menika menawi Bapak Tanda tangan pripun? Ngene. Pancen pabrik yang mau dibuka ini Nggih, Pak. saya mendatangkan bapak-bapak nanti biar diresmikan. Apa orang ditandatangani? Belum, Pak. Sukoco piye Sukoco? Walah. Memberikanipun ratus Bapak tanda tangan rumiyin. Itu gimana? Ini kerja, ini bisnis. Kamu tahu kan semua Mas, kau Mas. bisa serahkan Sarkon. Mas. Sarkon istilahnya Sampai pun sampun medal. Takut. nuwun sewu Mas. Nggih. Sampeyan kok wedi kali niki nih. Belum niku ajris sanget ya. Ya, numpangapunten wong nika setunggal wulan anu Gajine 3 yuta kok. Gajimu Nggih. pinten? 3 juta. Lah iki nang kene swidak. Kok ngoten Pak Penjiran? Lho kok Gerae mangan sing jaba lho. Ini nanti matur bapak. Iya, iya. Mun aku tak kirim tanda tangan, uang itu kamu bawa, ojo mbok wene ibumu. Ojo. Kula nika nyuwun pangapunten lho. Anu Pak Haji, anu bojo kula nika nyonya londo tok gangsal. Londo tok dhuwur-dhuwur dados kula menawi nyium nggih ance-ance ngaten. londo kok 5. Nggih, Londo PC. panjen kados sing PC tok. Londo kuwe cetok kula. Lajeng niku. Saiki ngene londone PC. Lah, Betul wonten. Ngene nek panjenengan nek badhe nggunakaken handphone monggo. wah mboten ngapunten. Wong kula malah pesawat radio angin kok. Ngeten-ngeten iki Anu, Pak. pangapunten kula buak itu ngadah sampah. Kalian kalau ini wonten pesanan saking Inggris, nek Bapak betaken biji menapa dipun cintun. Saka Inggris. Lah iki lho sing Pesen salah. apa? Yang salah kamu. Tolong jangan terima dulu laporan itu yang dari Kuwait dan sudah datang. Tolong nanti diantar ke Arab. Dadi apa, Dul? Minyak, Pak, minyak. Minyak. Kan ini Arab kekurangan minyak, Pak. Jih, Kemarin ngambil dari tempat saya 1 gendul. Sudah kapal kok ini. satu Satu kapal besar Pak, kapal Jih. tanker. Kan contohnya 1 botol untuk percontohan di sana. Jih, monggo menawi badhe dipun tapak asmani. Kula nuwun sewu lho, menawi kula nungkak krama dumateng panjenengan. Awit nuwun sewu lho Mas. Tiyang gesang menika mboten ateges kula nyepelekaken mboten. Misal Tanganku dino kena upas ngene iki. Nggih. Anu kula menika anggit kula tanda tanganipun Pak. Dipun Ya. kantor. Ngene ya, kaya iso. nanti matur Ibu. Nggih. Bapak kurang 13 hari. Jadi Pulang. tanggal 1-nya nanti saya pulang. Iya, Aku mau tak Dijemput enggak, ngebelai. Pak? Dijemput enggak? Dijemput aja nih bandara, aku mau anu. Pakai apa, Pak? Pesawat ke apa toh kok? Pesawat radio. Pesawat telepon. Oh, Oke, Bu. kok iso tanda tangan. Loh, anu Pak sampean niku, Pak.
Kobet. Penjerone kok njabane. Engko lak tak buka dhewe kok. Bos kok mbok ngapunten lho. Kalian helikopter kan kalau ini Mah aku aja. Helikopter Bapak. Terlakune ngono yang cepat. Yang mana Bapak yang dipilih kan helikopter. Lebokno bumbung menono karbi. Duwar langsung tekan. Nggon kene ini menono karbi. Peluru kok. Arepe nurun. Boten kok, Mas. Anggap Jangka aku delok ulanganmu piye? Ora iso nurun. kandirene. Dalam. Kandirene. Dalam. Omongno ibu nek bapak meken ngono ya. Bapak dikongaken. Kok iso ora nek ora kober garing. Tinggalin. Mangsine telas niku mbok beli. Nyeremumu. Yo ngadap pun Pak, kita ngadap Pak. Kita ngadap. Lah itu tak anu pas raine. Ngadap mriki niku Pak. Lah kene piye to kuwi buku kelahiran bayi iki. Waduh. Lah Nah, iki. Ngadap. Ora iso nulis. Gitu. kandirene. Dalam. Wah, Lho Pak. gambar ndas. Kabaran dipun. Dase Ron. Ada tata tangannya. Iya. Tolong nanti ngomong bapak ya. Iya. Saya belum bisa pulang dan ibumu sudah angan-angan. Gimana Pak? Aja oleh angan-angan hari ini saya belum bisa pulang. Bapak pulang kapan? Aku pulangnya kok kok jemputnya tak bayar ya. Itu minta oleh-oleh Pak. Wes dong, jadi oleh apa? Itu supaya berikan villa lagi yang lebih mewah. Iya nggak apa-apa. Kemarin minta cipuan. Ciplok ke Pak. Mas. Nenek villa didol mbak aku golekno sing elek-elekan. Habis Pak gini pun. Pira sita? Ingkang kepiye niku 300 juta. Kaya ngono. Nggih ini paling murah. Derekaken nggih, Pak. Monggo. Iki lak sing neng nggonku kanggo nang WC kata iki. Nggih. Nang mangkono kanggo nang WC. Nang kene wis apik dhewe. Menika. Nggih sepuntene. Ngapunten wong nika langsung. Dalam. Badhe langsung. Nggih. Ya, Cak. Sik. Sudah Bapak sudah ada. Sudah ada. Ora Itu saya coba Pak. ora apa-apa. Aku ngampil artane kan iki. Saya coba Pak. Sak miliar villa kuwait tang. Ini syarat kok. Oh iya Bapak. Syarat. Mengke sampean mampir ten jadi bagus sego pecel niku susuk kula tasik gang 100 ten. 500 rupiah. Nggih. Lho. Ngene nang bank ya. Tak gawane tanda tangan tunjuk ya pira 2 juta apa pira ngono. Nggih Pak. Pak. Heeh. Ngene Bang Amang lho, utang-utang aku nang kono. Nuwun sewu lho. Aja lali kok pirike kan ngoni. Pirike kemakan. Nuwun sewu lho Mas Brak. Boten aku to kaya Dados kula menika ngaturi menapa? sampun ya biasa mawon. Panjenengan mriki dados pembantu kula jebul panjenengan menika kathok mlorot. Sing sok ditulis-tulis ten koran kathok mlorot menika kula boten mangertos. Kunglu. Lho, Kunglu. napa niku? Kunglu. Merak nggih. Nuwun sewu. Nek ya arep piye-piye nek tetep pembantu. Nggih. Ora kena ngamal. Oh mboten. Ora kena piye. Mergo iki lelakon. Ibumu omong. Kon nuturi Surya kudu gelem dadi manten. Nanti ibumu ora iso nuturi anake. Surya gelem dadi manten titeno. Iki penting, wigati. Wigati ya ibune jenenge wigati kok. Kowe aja memelae. Surya kudu dadi manten. Oh. Nek nesu kaya entung. Lah anggen nesu raine nglumpuk. Oh, arah kok dibleduk kabeh to. Anu angin.
Mboten enten udan ya, Bu. Lah awakmu kok gobyos apa wis adus? Adus pripun bertengkar kali. Lah iki bapakmu ngantek ketinggalan lho handphone. Wah, piye kae. Aja lho terus. Kalian ninggai jaranan. Tak ngono, Badya sing bagus dhewe, sing ganteng dhewe. Nggih, Bu. Aku tak gak ngomong-ngomong sak menit wae lambeku gatel lho, Mas. Jere iki lambene njaluk dicokot. Maksudnya cepat lamuk. Ya aja ngono lah ngomong. Nggih. Mbak Linggo kene. Mboten ah, sawangane kok tak kuwangkem. Piye ta? Kok malah Sawangane wong karo juragan kok. Linggo kene. Mboten ngomong apa, Bu? Boten. Kira tak lemene kok timbangane. Radi teles. Piye rasane? Ya lumayan lah. Maksudnya awakmu Linggo mbek aku iki lho, Bang. Teng ati niku rasane jane pun dangu. Kula kali ibu, ya ibu impane ya kaya wong mancing-mancing turu ya gak kemulan. Akhirnya aku benakne ya. Lah wong sumuk kok. Lah sumuke ya kemulan. Apa pintune ditutup ya enggak, mata-mata. Kang ngono, Bang. Aku ra ngene apa-apa kan mesti ngomong mbek awakmu to. Nggih. Wong awakmu iki aku gak duwe adik ya tak anggap adikku dhewe. Matur nuwun. Wong gak duwe kakang Mas ya tak anggap masku dhewe. Nggih. Ya kan? Uga meneh aku ra duwe kucing ya awakmu ya tak anggap kucingku dhewe. Ya ta? Nah, ra duwe kirek ya awakmu ya tak anggap kirekku dhewe. Ya ta? Tak kerah melengu. Bang, Dal endi wong emang? sarange to Bang aku iki lho, Bang. Kula niki nyawang jenengan iki bar minat kuwi kaya gak ngatasi ya. Ora ngono jeruanku iki lho mbok wocon ngono lho, Mas. Jeruane kon maca aku bakul daging kok piye kok. Masa lah itu ki ra susah ra sedih ngono apa piye to? Tapi biasanya walaupun susah niku ketake kaya je wajar-wajar ya lho. Ora ngono. Pripun? Dinenane kae. Ngopo to? Mumpun ngedek-ngedek kok kene ora rangkepan e. Engko sing tau aku ki ngomong kok pekewah ngono lho. Nggih pripun maksudnya kowe mriku mawon kaya wong budak. Kok dingokke pakmu lho aku wedi. Ah niku budak Pak niku. Ini to. Pripun Pak? Aku iki mbok gak wedang ngopo to? Kula damel wedang jahe. Lah kok aku kate gobyos ditakoni pakmu lho. Wedang jahe lah, di sebelah ini kok wedang nego mendung. Aku kok kuwi Wedang campur kopi setengah-setengah gelap itu nego mendung. bak. Nggih. Jajan kae gaene piye? Sing pundi? Sing bunder-bunder kae lho. Sing jero enten gulane niki to. Niki lah. Gak cokot jajanku. Ketus mbok isih ki apa jajan kuwi? Wong nika lak glepung, diwai bawang brambang, sak cukupe terus ditambahi tupi lambang sari mau daging kayu legi colok kecap prot. Mas, kene lho. Mboten ah. Kene to. Ibu Dhisik ya dhisik gak usah basa. Kula dereng sunat lho. Gak usah basa, Bang. Dhisik kan aku ya bekasmu. Oh, jok niku wonge ngono. Kaya biasane kae lho. Jane Pak ora krasa apa piye? Ada rasa lain ini larut. Bang, Terus apa lah? napa masalah? Pak Ijo murid. Wis ping pira kowe nggo jejer? Walah Pak nembe kawan melas. Kok gelas to? Mboten lama. 14 dina nika lah kula bar mijeti. Layak sudah beda. Sudah tidak seperti biasanya lah. Biasanya nek aku rawuh, aku teko mesti langsung nyawis-nyawisake. Lah kok iki lungguh jejer karo Bagio. Aku ngerti. Nek biyen kuwi pacarmu
Saking kowe karo aku kalah derajat terus dhek gelem karo aku. Najane kowe kon desa tak boyong, kowe ya melu tak boyong. Lah kok ning kene mau ulangi lagi perbuatanmu. Ya salah ya dina kesempatan. Iki wis dadi juraganmu, kowe iki wis tak mulyake. Mas, sampun duga rumiyin to, Mas. Ora duka piye, lah nek kowe omongan karo Bagio kaya apa ya pantes? Ayo. Sing kok. Raja Siapa? Bisa. Bola-bali kayak ngono bisa. Boten ya, Pak ya. Boten. Lah iki mau kan ana apa? Kesepian, mereka dino tak tinggal metu. Aku pulang seminggu 1 kali, bahkan kadang-kadang 20 hari baru aku pulang terus aku main dengan pembantu. Ayu-ayu hobimu kok karo pembantu. Tapi saya ngajak saya ngomong siapa, Mas? Lah buktinya iki lu jejer karo kowe. Hah? Papa. Apa le? Papa harus tahu dong. Siapa aku sebetulnya? Papa kasihan sih sama ibu. Ora, bapak ora tukaran karo Habis ibu. kalau kayak gini aku nggak perasaan dia aku nggak betah di rumah. Ora, aja lunga ya, niku aja lunga. Habis papa sih kayak munyuk. Gua kurang lho. Raja ini ngejak poli. Ngejak poli. Anak celuk. Surya, Aduh disentak-sentak. aja sentak-sentak Pak Ir. Sini nduk. Ayo mek karo kowe. Ya sini anak sing anu aku. Kurang ajar. Rene. Kene. Ngono lah karek menindaklanjuti. Wis mantep atimu. Pilihane bapak. Iku ora bakal kene. Wong sing arep tak olehne. Kowe wis dadi pilihan. Mula. Yen kowe ora cocok karo pilihane bapak iki. Kowe kok gitu. Saya kalau berbicara tanpa ekspresi, tanpa gaya, bagaikan sayur tanpa garam, Niku napa rek? bagaikan jalan tanpa mobil, bagaikan tukang becak. Tanpa bon. Mas Ade. Bon, becak di bon. Jawab, kowe anake bapak karo anak ibu, Ayo mesti nurut. separuh ding. Yo kene iki anak, yo anake wong loro. Lah nggih saugele ding. Ki aku ki sing meteng, iki sing lairne ngono lho. Oh, walikan to. Piye? Kowe aja cedak-cedak iki. Tularan gater. Boten niku mau diimunisasi kok. Piye? Kula sampun gadah pilihan lho Pak E. Piye? Sampun gadah pilihan. Ya kalah karo anakmu. Aku wani. Kowe kudu manut karo bapak. Iki pilihane bapak. Aku sudah pilihan. Wah, lah yo ora usah ngono. Penting iki. Nek ora pilihanmu kowe mau. Iki pilihane bapak. Tapi iki zamane ana Siti Nurbaya lho, Mas. Ora Siti Nurbaya ya Siti sapa kono. Siti Mutmainah. Lebu. Pakaian temanten wis kadung tak pesenke. Jalate elo. Sampai kacang lombok ketat. Lebu dandani. Lah kok mau dadi manten duwe pilihan dhewe.
sekali kawin kami tetap kawin. Tunggu, Mas. Aku nggak mau kawin, Pak. Tapi kamu gimana, ini kan urusannya Bapak. Tapi kok pengertian dong, Pak. Aku bagaimana perasaanku? Aku jemurin pada Bapak. Sing ono, kowe aja kaya ngono. Iki urusane Bapak karo Ibu, kowe kudu seneng-seneng. Bapak, Apa? mbok yo ngerti piye karepku. Ngerti karepe anakku luwih apik, Bapak. Tapi iki wis keputusanku menawa Surya kudu duwe bojo. Ora iso, Bapak. Yen kaya ngono, aku salah nyalon Bapak. Aku bakal urip dhewe, Bapak. Wah. Anggitku ya kaya drama kae. Malah nyonyor. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Kaya panjang. Aku arep ngiri-ngiri Surya. Aja ngejak dia. Loh, Surya supaya gelem rapi. Abot ngarep. Apa? Abot ngarep. Kan jenenge rasane keluargane bapak dan Dan kulo tak ombe. Permisi. Wah, lagi kemaman iki. Iki nek gak salah. Sing wedi aku dhewe. Iki nek gak salah kok mburi omah kuwi lho. Mas Bak. Lho, kok ngerti? Alah ngomong pangkle apa piye? Oh, dieno gaple. Mas Bak, Piye? kapan ora kangen kok Kowe iki piye to? Stadion piye saja? stadion piye? Hati-hati lho ya nek anu lho nek ciprukan. Kowe aku ditahan awake dhewe. Enggak ora kaya Mas Bak. Lah, awakmu piye sajake? Saiki jaran bareng kaya golek dhuwit. Tak kandhani. Aku jan arep kepengin ketemu karo ning Surya lho jane. Jane apa iki wong Ya nek penting kok. wong lanang daden. Wong lanang daden-dadene kok metu Surya ini apa? Yo penting, nek penting. Tak pedokne ya. Pak Sandira. Aku dipakai kayak ngene lho aku wegah pokoke Pak. Aku wegah kok dolane. Lah ya ngono macak ngono celuk Pak. Kalau wedok ya Pak. Wedok apa? Omah nang kali bingung kok. Betul jalanku. Anu ngeten lho Ning. Iki penting. Iki anu lho, Anu apa? niki Mas Tomon kurang mindak. Lho, Lah terus ngoten niku namune anu niki mau kula dititipi. lho iki lho nyumpel ya gobang lho. Jenenge Mas. Niki lho namung dititipi niki. Nggih, ngatesani kula nggih titipi niku kados maring jenengan ngoten. Nggih. Lah kuwi Iki wani. Lah kuwi catatan kurangan dene Mbah Mat kae to. Ora ngerti lho Mas. Lho bukake nggih. Kamu monggo. Lho, Bu niki lak foto kula. Ah, bar nyeluk Pak ini Bu. Iya to iki bingunge bocah. Bu niki foto kula, Bu. Kecuk ajar. Kurang ajar piye Rasane mulai bocah pikirane lewung ya. Pak iki foto kula. putri jenengan. Nggih. Nek Foto nonton lan jenengan Cirosi, lek niki foto kula. Tersane gelem diolehne kula nggih. Ya niki foto kula jendole Ndi, Pak? niki. Iki lho. Iki lho. Lho. Kan jebule niku. jane Mas Tomon ku nggih ana wong sugih nek niku pancen namung antep jenengan. Ngakune nak wong desa ta? Oh jane wis ana wong sugih. Oh, sugih. Nek ngerti mlebane nggih. Ya, koyo Soale foto mboten
mboten saged jenengan beto mriki nggih. Mas apa nggih? Iki kula ajeng didadekne manten kali bapak niki. Lah, Sampeyan piye ning layu? Layu tuti. Lho, menawa nek layu tak turuti. Dino sang ngenten mawon kula bilane wong minggat. Nggih, makasih kan, Mbak. Nggih, nyuwun tulung nggih. Gandeng kula menika mboten gadah, menika kula namung becak kula pun telat. Oh, ala wis ngomong sangu ngono ae. Ngono bulet kok. Mas Bak. Sangu rene. Kana lho Mas Bak. Jaluk lurah. Umpal ora tinggal kok nek kecamatan. Kecamatan Kecamatan. Kowe biasane bintang es gordoran. Sopo bulan rangke kowe. Sampun kene nggih. Kula tak. Iya, Pak, ya. Nggih. Sampeyan ya. Nggih, nggih. Mungkin kula padosane sak ketemune. Oh, lah pancene nek kene ke ibu-ibuan rene. Rene kesebelasan. Terus wis buat saya. Tapi bebal. Nggih sepatu bal. Biasa modern, Mas. Mas Bak. Dan kayak dar. Mas Bak. Ora tau sikatan ini. Kok ngatek ning ngene arep handphone kirikku nang omah. Ayo bali bae Mas lepur ini. Bali piye to? Aku wedi Pak, mulai bae. Ora apa-apa rasa wedi. Aku wis nggawa syarat kok ngene wong tuwa kanggo ngunak. Hei, Mas, saya bojo kula niki lho, sampeyan tepek-tepek. lah sing arane iki mbahmu ya sapa? Ayo Pak, jantungku kok kumat. Sik kebuku, sik kalem to kalem. Oke kula tambani. Kalem itu. Aku tau jawab. Karepe pripun iki karepe pripun? Monggo to nek tamu iki mestine kudune kula nuwun pinarak. Nggih, nggih. Lah kok sebeker ayo tak cokot lho. Ayo ojo, sampun Mas, sampun. Nih, ayo. Sampun Mas. Ah, kita loh bandetmu. Lalu sampean nyebarin apa? Nyebarin apa? Mboten nyebarin apa-apa lho, Mas. Jangan bergerak yang mencurigakan. Mboten. Niki sinten iki? Iki bojo kula. Tak kae. Loh. Kok bojo karo dipek Mas Sami? Maksudnya pinarak, monggo. Pun sewu. Enten perlu napa ngomong kula? Nggih, menika dalemipun Mas Irun. Pancet. Terus nggih. Ini ki kirune. Loh, panjenengan kirune? Nggih. Aduh Pak, sangar yo wong aku wedi Pak. Ora apa-apa, wis ora apa-apa. Pancen mertamu mriki nek dereng tahu kaya ngoten niku mergo tas-tas niki enten tamu langsung kula bacok ndase. Tapi nek tamu lanang. Nek wedok kula pinarakne. Ayo Pak, nganggo ngono Balik kolong. Enak kate ngomong. Nuwun sewu lho, Mas. Kenapa sampean mriki niki mboten mengandung penyakit kok sampean muntel pal? Tapel kok muntel pal. Nuwun sewu Mas Irun. Badhe wonten ketika sekedhik. Tapel. Aku sing tanggung jawab wis ora apa-apa. keluarga niki lho iki wis terkenal lho Pak. Kok piye? Wong iki sangar-sangar medeni jajan. Dek wingi enten tamu 5 kabeh dimut ndase. Lho. Aduh Pak, kuwi silahku dimut piye? Anu sing dimut wedok lanang. Lanang. Nek wedok gak dimut. Ora ngono to, Bu. Nuwun sewu. Penjara Mas Irun. Kula Ngaten Mas Irun nggih. Tebih saking diomong saiki piye to, Bu? Terang-terang kok piye? pun gak kemawon. Ya ya Mas. Kula sedih mukane ngene sedih. Pun gak jenenge ditangani pembantu kula. Nggih, nggih. Malah repot. Nggih Mas Irun matur nuwun, matur nuwun. Mas, rene. Wes beneran iki sampean. Ternyata juraganmu iki wedi karo aku ya. Lah, masalah iki kok ndeng karo awakmu ya wis siap to? Wis siap. Iki perkarane piye? Kok perkara piye? Lah mesti nek kamu iki kok dipinarak apa piye? Golek ngombe apa piye? Pinarak dhisik sampean ki apa pangling karo aku? Lho, Gak calon besan. Mas Kirun. Iya. Aduh, Bu, Mas Kirun iki jarene. Kirune ki aku. Lah iku sapa? Sapa? Oh, sing damel kaos lorek-lorek ngoten lho. Nggih. Nggih. Agem celana pendek. Kakak pendek. Nggih.
sampiran anu. Anduk Ngomongnya pripun? Terus anu urusan kan membantu ya mbak itu masih jelagane. Mas Kirun. Nah, Iki kirune sing Lanjut Jon. monggo Mas Kirun. Kirun ku nyambi to ya. Ron. Golek yaki iki lho. Nuwun sewu Mas Kirun. Iki golek ijak dolan ngene kok Nuwun sewu lho Mas Kirun. Lho. Adikmu ki lho. Kowe matur apa karo tamu? Mboten Pak Ibangke. Kowe ngomong nek sing aku jenenge Kirun sapa? Lho, Kowe ta? sing ngomong sinten? Kono. Lambemu lambe lamis. Aku ngomong piye? Sampeyan ngomong dhewe ikut sampean. Aku ngomong piye? Ngomong Kirun. Sing ngomong sapa? Sampeyan dhewe. Kula sing ngomong. Jeneng malsu-malsu. Kula mboten masuk kok arep kula lak Tanda tangan dipalsuke ana hukume. Apa meneh mencemarkan nama baik? Lah kula nggih mboten mencemarkan yen namung nelesi ngoten tok kok. Nelesi. Nara. Nggih, monggo. Monggo kali disambi lho. Aja cecek Monggo ya Pak. Mangan kembang. Pak sing alus ya Pak lek kandhang. Iki calon pisan sing tak omongke. Oh ngoten. Soale ngeten lho Pak. Dek wingi sing setunggal kula keprok pakul. Apa? Ayo boleh dong. Nuwun sewu. Nuwun sewu kula bagiane. Monggo pinara. Apa sih? Niki wong ten mriki ngomongnya macam-macam mencurigakan. Lah niki bekas darah iki. Nuwun sewu kula badhe nuwun pamit. Mboten yo pinara. Anu Pinara. Monggo. Monggo. niki Monggo iki lho. Monggo. matur nuwun. Aku kaya ngene kaya ngono lho. Mboten niku namung badhe ngraji kayu dandane pawon wingking arep mantu. Jonik basa kula niku jantung kon man ngoten. Arep mantu. Nuwun sewu lho San. Nggih. Mboten apa Mbak Yu Pinara. Nuwun sewu lho San. Nggih. Mboten. Niku pembantunya besan. Pembantu kula nek pancen bocah nggih srawol ngoten. Nek mboten namu kok niku namung sok guyon ngaten. Nuwun sewu. Iki napa wau? Alah Mas ngono. Malik. Oh niku wau nggih nyarter kok niku. Oh nggih. Jajanan desa. Nggih. Janjane nggih. Monggo. Nggih. Eka jagane dadi lah. Sing iki kanggo aku, sing iki kanggo awakmu ibu. Kowe Jelas iki iki ngene. Batantem batuke sing wedok. Bokonge tak paprasi. Ini olah-olah pembantu jak Iki aku nanti isin tak ngono kamu kaya ngene. Monggo, Pak. ngerti. Kowe iki sing goblok. Wong wedok nuwun sewu lho, kula nyuwun menika badhe kuliah kerja nyata rumiyin. Kowe ngerti? Pembantu kok jak guyon ngene iki olah-olahe duwe ta. Nuwun sewu kula Nggih, nggih, mboten apa-apa. Untunge kok sampe desa. Monggo. Sok nang ngene. Tak kandhani bolak-balik. Monggo. Iki nek gowo. Monggo kowe tamune. Kanake sapa nangis ya? Nuwun sewu. Nuwun sewu monggo dipun unjuk. Monggo lho Mas. Sapa jeneng? Oh, mboten manu anggere kula nggih. Pernyataan sing dek wingi. Ora iso jare. Nggih ngoten niku senengane. Nggih niku yo seneng. Nuwun sewu. Ya, Monggo dipun unjuk. dene ya iso goblok. Bocor. Bocor. Ngawur wae. Kula tak bocor. Enten napa-napa, mpun mriki pun tata-tata sedaya. Tarot kula sampun pesen. Sambung tuwuh, janur, kembang wong jenenge kula sing duwe anak wedok. Nggih, nggih San, nggih. Kados napa kula pengin sanget tamu ingkang saking panganten kakung niku badhe kula sudya-sudya. Kemantenipun anu anak kula minggat begitu setuju. Nggih, San, ngapunten. Ngapunten, nggih. Angel dikandani njer minggat. Anake ten pundi? Minggat. Iya ya, Mbak Yu. Hah? Hah? Nuwun sewu Pak. Pak Yu nirang Pun dados
Delok pacul karo graji garene. Cegah. Gagal tenang. Wong batale napa niku bebesanan niku padha kali nyuwek dodo kula. Ngeten lho kula niku mboten kilan-kilan nuturi anak terus pundi wong arek meneh lho. Kok kula wae kan antem nggih minggat terus pundi kan. Minggat niku urusan sampean sing dianak wong niku anak kula kaya ngoten niku pripun. Lah kok iki mboten kena nggih. Saiki kan napa padha lanang. Nuwun sewu Mas iki perkara wirang. Sampeyan kok Tapi kalau sing saya perkataan sing saya ke sampean, tapi kenyataan belum sampean terima. Terserah sampean kerja apa tadi. Waktu itu lho ngejak napa sampeyan niku. Koyo sing sabar buka sampean iki yo ngono gak ngerti aku masak koyo ngono kare-kare perlu lho Pak. Jane sama Pak, sampean dadak-dadak Ini iki saleh iso. Jenenge keluarga ini kita jawab ya. Pada sampean kadang iki Sampai 10 menit nggak boleh keluar dari rumah sini. Kalau nggak bisa nyarikan ganti siapa calon suaminya anak saya, arep tak untut. dituntut kok diuntut. Untut ke Kembang Gedang. Sampai tetap saya ajak perkara ini jangan selesai di sini. Meja hijau pengadilan. Nih kalau wanita itu 10 menit berpikir secara jernih. Siapa dan anaknya di mana? Ayo Bu. Karambol. Mas Bak, aduh. Jan ganteng teman ya pembantunya Mas Kiran ya. Lanang Kula nyuwun tulung kali sampean ganteng anak kula. gantengnya pripun? Sampeyan minangka dadi calon mantene. Dadi manten. Nggih. Kula niki. Nggih. Bangken, Mon. Pun. Tapi nggih mun lali kopi-kopine. Ampun sebelah manten. Kon kuwatir. Pokoke niki ingin sukses sampean kula betaken tembang. Benceng napa niku? Apa? Benceng napa? Ya sakniki niki. Nek omahku juga jas. Wes, dan matur nuwun. Ngatur nuwun karo aku matur nuwun. Anane rung dadi. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Gimana Pak Kirun? Sebagai pengganti anak saya sudah saya siapkan. Awer nangis ora iso, guyu ora iso. Jangan mecah semongko. Ujung jangan ayo temen nyopot. Wes, Aku lah bodo nyonya sini. Ini lanang sini wedok. Mas kolek kalian Mbak Yu Pipin, Mas Sandirene, lan calon temanten benjang menawi sampun kadhaupaken Raden Mas Bagus Jolodong Bagio. Kalenggan punika kula ngaturaken kuwing pan. Jadi nanti itu enggak Aku celok jolodong. Salaman. Ayo salaman. Salaman. Sik. Ya, Pak. Stop. Niki Mas Tomo. Mas Tomo munamu. Jenenge wong bapak nang kowe karo Aku dolan lo gawe. dadi perkara kan itu. Anakmu kaya ngene. Kacau aku. Sik. Kowe ora ngerti nek lho kok kowe wis kenal karo iki? Iki menika pilihan kula. Pilihanmu. Sik. Apa? Aku usul. Piye? Voting. Dipoting Kudune sangat terbanyak. nggih to. Aku kudune sing dadi manten. Pun kula pengen lo semanane wae. Sing dadi manten iki sing tukar cincin iki Tomo napa Bagyo? Tomo Sik. Masih kono akeh ning iki kudu muni. Kowe milih Bagio apa Tomo? Mas Tomo. Piye?
Tomo. Piye? Kok ora milih Tommy kowe. Piye kowe? Berarti iki sida bagi iki temantenmu. Wow.